Raden Ajeng semakin kinen gula wentah sakderengipun mlebet wonten ing kedaton. Ya. Ananging boten kanyono Kanjeng Sultan merucut saking kudangan uwal saking gendongan sak menika Raden Ajeng semakin bobot. Semakin bobot. Kakang pemanan. Sareh simpun. Dika menika kados pundi? Wong dikongkon ngreksa putri tetilarane Kakang Mbok Ratu Kalinyamat. Lah Kakang Sultan Sunan Purwoto lah kok malah ngerti-ngerti bobot kuwi kaya kepiye? Kamangka semangkin iki kula titipke teng Mataram. Supaya necep Puruhita sinau babakan keputren ning ngarsane mantasaning widodari Dewi Nawangwulan lan Nyai Nawangsih supaya besok dadi wanita ingkang luhur bebudene dadi tepa palupining para kawula para putri saindenging Pajang. Lah kok ngerti-ngerti wis bobot ki lho sampean sing mijeni mboten sanes kula mboten. Sane sampean? Mboten. Kakang Juru. Sampean. Nun sewun jeng Sultan. Sepinten ageng ing kalepatan kula nyuwun diagung pangaksami. Yektosipun kula mboten cawe-cawe lelampahan menika. Ngibaratipun kula menika sampun sepuh upamiya srengenge menika sampun glewang. Turta kula menika sampun mboten saged ngaler. Kakang Juru. Suasana kaya ngene kok ya gojek iki piye to? Wong tuwa ora mawas. Kok padha kumbi iki banjur kepiye? Apa ya ana lalakon? Babon kae isone ngendhog, mesti ana jago. Mesti ana jago sing ngetengi. Banjur sapa? Sing ngetengi kuwi sapa? Putra dalem piyambak Danang Sutawijaya. Danang Sutawijaya. Danang bayuh-bayuh iki jane ganjaran apa lelakon to iki Danang inggih Kanjeng Rama bisa-bisane iki galing seming wong tuwa iki lho kamangka tak gegadang kowe-kowe tak gaweke wisma ana ing sak loring pasar Jongke ing Abeyan bakal tak jumenengake minangka pangeran pati. Awit gegadanganku kuwi taruna ngungkulana bapa lah tok jebul malah wis ngetengi semangken kuwi lho. Sing mbok tiru kuwi sapa? Engkang kula tiru nggih panjenengan dalem Kanjeng Rama. Kejo kuwaten ngucap lho iki piye to iki? Danang, banyu kuwi manture iso. Ya sampun leres iki bakal nurut lanjaran. Kang Pramojo, kacang mongso ninggal bawang ya. Lah, pun sampun wong tuwa tuh diam. Danang. Inggih Kanjeng Rama. Kowe kuwi gawe isin. Danang Sutawijaya ora kaya ramamu si Joko Tingkir. Joko Tingkir kuwi nalika nom-noman kuwi alus jatmika suci. Alah. Suci apa to Kang? Pun to Kang Mas, mboten perlu duka teng Danang. Pun to, duka nang daleman iku mboten rampungi perkawis. Amargi padharanipun semangkin iku pun saya ageng. Mengke selak bayi lahir malah kasebut bayi jatel ayo malah kocur. Jono-no wae iki wong wedok melu-melu cawe-cawe. Lah nggih, leres Kanjeng Ibu niku Rama. Kula nggih slak keblet niki, keblet dados nganten. Bener, ben kowe Danang. Bener kowe pilih semangkin.
Yen napa? Sebab apa yang randang kok mbok pek bojo? Kamu ku malah di tengi ramamu dhewe. Pun, sampun to Kanjeng Rama. Sampun, mboten sandukani Kang Mas Danang ko. Pun dados ke nganten mawon nggih. Kene-kene Kakang. Pripun diajeng? Kene Kang Mas Danang, Kang Mbok semangkin. Rene Kang Mbok. Nah, Kang Mbok semangkin neng kene, iya. Kang Mas Danang neng kene, aku neng kene, Rama. Kosek. Pembayun. Kok kowe banjur jejer Kang Masmu iki karepmu apa? Nggih karep kula. Kang Mbok semangkin menika dados bojo tua, kula bojo enem ngeten lho. Lho, Pembayun. Jan, kowe piye kok murahan? Kok malah jaluk diwayo danang ki rumang sama diwayo ki apa penak apa piye? Kok ngetek ki sing mbok tiru sapa to apa? Purun. Iki lho ibumu iki diwayo pirang-pirang. Grantes ning ati. Mbok pun to malah bocah kok ora Jawa. Kali Kang Mas Danang. Wis ora. Timbang kowe diwayo danang mending tak kenal ke yoga-yoga apa cleaning service RRI Surakarta Geri kae. Ya to, malah sayange nang kowe tenanan. Yo teko ndindi iki piye to diajeng? Wis anyel aku. Perkara ngene kok padha pengen diwayo kali mah. Wis ora. Nggih Rama nggih. Nggih Bu nggih. Piye to iki? Kurang nggih. Angsane. Kang Sowan. Ora kena. Kula Kang Sowan wis lenggah meneh. Mengko dhisik. Kowe kuwi sapa? Hm? Wani pepe ana ing sak ngisore ringin kurung. Durung katimbalan wani delajak-delajak munggah pendopo, eh? Iji. Menawi panjenenganipun Regina Patih Pramanca menika supe mboten menapa-napa. Karena dangu mboten pinanggih. Yo bener. Kula menika Kertonadi saking Gunung Kidul. Panjur kae. Menika kula putranipun pembajeng Ki Kertonadi. Banjur kuwi sak kloron tumuju ana ing Pendopo Agung Kasultanan Pajang kuwi duwe karep apa? Iki. Karena wonten ing wewengkon kula Gunung Kidul menika sawetawis wonten dardah. Yang pamrih kula badhe matur piyambak kaliyan panjenenganipun Kanjeng Sultan. Oh, ngono. Yen ngono sumene sawetara ndak unjukake atur ana kersane dawuh. Sinuwun. Menika wonten kawula dalem. Injih Ki Ageng Giring menika badhe matur bab derdah siti ing Gunung Kidul. Monggo. Kakang Pramanca. Ora bisa dicukupi marang Kakang Patih Pramanca Negara, ngono apa piye? Menika purba wasisa wonten ngasta panjenengan. Awit sedaya menika wonten panguwas panjenengan dalem. Nyemanggaaken wonten ngersa panjenengan dalem ngajeng sinuwun. Ya, yen ngono semene sawetara, tak purbane. Eh kisana kowe mau sing ngaku jenengmu Ki Ageng Giring. Panji leres makaten Kanjeng Sinten. Kowe kandha yen tono darta ingkang dumunung ning wewengkonmu ing Gunung Kidul. Endi mau jenenge Palian apa endi ki mau? Inggih, leres. Piye? Jlentrehe kepiye? Inggih, nyuwun pangapunten Kanjeng Sultan. Menawi to wonten ing Gunung Kidul katelah menika wonten wewengkon Giring. Menika sampun mataun-taun menika wonten. Sampun madeg dusun madusun desa madesa. Nanging sak kiring kilenipun menika tasih
wujud alas ingkang kasebat menika alas mentau. Lah jenteng perkawis ngaten. Alas mentau menika dipun babat. Katelah ing mangkiripun diadekaken ingkang nami Dusun Mataram. Kamangka bumi giring menika wiwit saking eyang kula Sinang Jaya ngantos dumugi bapak kula Tambak Baya ngantos dumugi dateng kula. Menika mboten-mboten perkawis menapa-menapa. Karana menapa? Wonten tugu wates antawisipun bumi mentaok kalian gunung kidul. Nanging sak sampunipun dipun babat kalian pun guna seco utawi seco guna. Bumi giring ing palian lajeng gunung kidul wonten sang banyu sang lintang wonten wana marta. Lah kok bumi palian nika saged dipun rengkuh lan dipun lebetaken wonten ing Dusun Mataram. Lah ing pamrih kula sowan kaliyan anak kula menika badhe nyuwun pengadilan menawi to tembung ingkang sak menika menika kula badhe gugat babagan lemah bumi ing Gunung Kidul Kanjeng Sultan. Jageng giring. Jo yen tak wawat sira iku ora wong muda tumaruna nang srada tuwa tegese wis lalu yuswa. Mokal yen to kowe ora nyumurupi, mokal yen to kowe ora mangerteni. Kalamuntolakaraning panguwasa ing tanah Jawa kuwi sing wenang gawe iki Mataram, iki Giring, iki ndi ora ana liya kejaba penyenandal menata tanah Jawa. Ya Sultan Hadiwijaya. Mbuh kuwi pandi wae arepa kuwi tak paringke bebungah kelawan kakang pemanan kuwi sak karepe ratu. Nuwun sewu Kanjeng Sultan. Nyuwun pangapunten. Monggo menawi to gadah pemanggih kang mekaten nanging ngaten. Bumi giring Gunung Kidul menika bumi ingkang kasebat perdikan. Tegesipun mboten dipun reh kalian praja sanes kalebet wonten ing pajang. Menawi to bumi merdika menika mboten saged menawi sak lemah sak jengkal kemawon badhe mboten blengket kalian nagari sanes menika saking pepanggih kula. Sik Giring. Saya suwe ucapmu saya cuma rokok kowe. Kowe wani mancai dawuhing ratu. Saiki sing meneh kamardikan marang Giring kuwi sapa? Sapa? Sewu. Sampun kinentenan menawi to kula menika lumancangi karsa wit kula menika badhe matur badhe nglepengaken bareng ingkang bengkong, badhe nglaresaken bareng ingkang kleru. Menika kula menika tepang kalian Ki Ageng Pemanahan Ki Juru Mertani menika sak peguron kalian kula padha-padha siswane ing kadilangu wonten ing Kanjeng Sunan Kalijaga nanging wonten perkawis menika sampun dipun sengaja dipun temoho menawi to pemanahan niku serakah badhe nyaplok bumi ing palian. Cukup. Ki Juru menika pujangganipun pajang saking ingkang kepenak sakniki lali karo kanca dulur kula semanten. Cukup Ki Ageng Giring. Saka rumangsamu kowe ngandaran-darangan dukur kowe ning ngarepe sapa? Apa mbok ora mbok anggap ratu utawa sultan ing pajang iki? Hadiwijaya Joko Tingkir. Sapa kae? Sing barengan kan kowe kae sapa? Nggih, kula pun Wana Kusuma putra Pembajeng saking Ki Ageng Giring anak kula. Jeneng Sultan. Keparenga kula matur. Menawi to panjenengan dereng cetha. Menawi Kanjeng Sultan menika dereng ngertos tundungipun badhe kula cethakaken. Matur lih. Astunipun menapa ingkang dados saturipun bapak kula? Menika boten ngawur lan boten cuman roko Jeng Sultan.
jalaran mawi landesan Parti Soro saking leluhur kula ing Giring. Kodisik, yen pancen tetelo nyoto ono Parti Soro, saiki Parti Soro kuwi mau katiti mongso taun piro lan sapa sing tapa asto ning sajroning Parti Soro kuwi mau. Iki Parti Soro ingkang kula beto menika katiti mongso taun Surya 1512 awit saking parintah panjenengan dalem ingkang jumeneng nata ing pengging Witaradya inggih sinuwun Prabu Sri Makurung Handayaningrat utawi Ki Ageng Sepuh Pengging. Sik. Kusik. Kok dadak kowe cumantok kekuwane nyebut eyangku Eyang Makurung Handayaningrat. Kuwi jlentrehe kepiye? Mboten namung ngemongaken eyang panjenengan. Pramila keparenga kula jlentrehaken. Kiai Kertonadi menika mboten sanes inggih Ki Ageng Giring kaping 3. Iki. Nuni terus. Putra saking Ki Tambakhaya inggih Ki Ageng Giring kaping 2. Lah, eyang kula menika putra saking Ki Ageng Giring kaping 3 inggih Ki Sinang Jaya. Ki Sinang Jaya menika ingkang sampun nampi sabdo tomo saking sinuwun Prabu Simakurung Handayaningrat utawi Ki Ageng Pengging Sepuh sinuwun. Kodisik. Lajeng kapernah apa eyang Sri Makurung Handayaningrat kan si Sinang Jaya kuwi? Kapernah putra ingkang mijil saking Dewi Saka ing Giring Kanjeng Sultan. Loh. Yen ngono iki isih terah pengking kadangku dhewe iki. Monggo. Monggo Ki Ageng. Monggo. Pangapunten wit keladuk atur kula wonten ngreso panjenengan nanging semanteno pancen lajer menika kedah dipun tundungaken menawi to dereng mangertos ing mangkinipun badhe mangertos jer menika sami-sami kadang sami-sami trah ing pengging Witaradya Kanjeng Sultan. Inggih Kakang Ki Ageng, kula lan panjenengan sami-sami trah saking pengking. Pramila menika Kakang Pemanahan. Inggih dawuh dalem Kanjeng Sultan. Kula namung sadermi badhe nglantaraken sejarah iki sampun kacathet. Rehne nalika semanten wewengkon utatah Giring menika sampun dipun cathet minangka bumi kertikan dening Eyang Makurung Handayaningrat. Pramila mugi wonten suka lilanggeh lilaning penggalih panjenengan tetepo Giring dados bumi pertikan nggih Kakang. Inggih. Kula namung nderek sedaya kersa dalem Kanjeng Sultan. Inggih. Inggih. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami menawi to panjenenganipun Kanjeng Sultan sampun kestu menawi to bumi merdika, bumi pertikan Giring menika tetep setunggal. Nggih menika Ki Ageng Giring ingkang nyekel bawat Kanjeng Sultan. Nggih. Sukolilo lair terus ing batos. Kula nayogyani sanget Giring tetep dados bumi pertikan. Nggih. Menawi pekaten inggal-inggal kemawon. Kula lilah dalem nyuwun pamit badhe ngrampungaken perkawis wonten ing Giring. Nggih. Menawi tetelo sampun kesesa janipun badhe kula aturi
Kembul Pujo Nontro Wina Langkung. Matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Monggo, diraken lucek kita ibu. Dirake yo. Iya di. Para nyuwun pamit, dhumateng Sultan. Ayo. Jebul Raditan. Yo jo serbi. Aduh kan. Pancen sing ngaspi Patisoro iki aku. Kanjeng Rama. Tuh, Kanjeng Ibu. Piye? Menika pripun? Apa, Nger? Padahal kula sakit, Paman. Loh, diajeng. Inggih. Apa semangken iki arep wajah Bang Bayi coba? Mbok menawi. Ayo pambe. Nggih, ditulungi diajeng. Hati-hati. Hati-hati yo, Nger. Monggo Kang Mbok. Ketinggalipun tenaging sudah. Pripun Kanjeng Rama? Menawi mekaten menika dandang niku tokcer ji. Tokcer musih enom kok beda kali sampean. Tur menika ingkang dipun tiru sinten? Lha iki to. Mesti ngono. Lah nggih ngoten to, Kakang Juru. Leser leres. Ya bagus. Oh, kagung. Kene. Wis lae iki. Derek eyang kene. Putramu Ger Danang. Yo. Danang. Iki lho anakmu. Lanang iki. Glewo-glewo kaya golek kencana. Yuh. Memper karo bapake. Oh la yo bagus ngono. Ora member karo eyange ya. Ya ana member karo bapake. Kakang Juru meneh ngaten sithik ana ngaturi Kanjeng Sultan, Eyang Sultan. Ha kowe nyatane bagus yo member karo eyange ngono kok yo. Kowe lie eyang lek ya. Eyang lek Kanjeng Sultan. Apa to? Puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung lairipun jabang bayi gangsar. Iya. Kulo nderek binga. Iki putumu go lho Kakang. Iki. Coba. Bagus e. Tak kudange putumu. Dikudang riyen Kang Mas. Putu. Putuku tak kudange sing bagus-bagus dhewe. Tak kudange besok pinter sekolah. Men wis seneng to, Ger Danang. Putuku bagus dhewe. Ayo tak kudange. Ayo joget barengan karo aku to. Putuku tak kudange sing bagus-bagus dewe tak puji ing mengkone terus lapuk negarane putuku tak kudange sing bagus-bagus dewe tak puji marang Gusti besok lapuk prajane. Kanjeng Rama. Loh. Iki. Kompol tibakno iki. Lah kok kotos-kotos. Kompolipun Kanjeng Rama. Iki piye diase? Lah pripun? Rene-rene nderek ayah. Piye to? Wong nderek ayah Kanjeng Sultan. Menika naminipun punjungan jangan loncom. Seger. Iya, iya. Janjane urung isih kepengin beksa meneh bareng. Wah, wis ora. Sing mangke kemawon Jung Sultan. Oh iya. Ya, gini-gini. Ngaten. Kakang Juru Mertani, nggih, Kakang Pemanan, dawuh dalem Kanjeng Sultan Pramonconegoro Dimas Rangga Jumena lan kabeh para kawula ing Pajang. Mumpung swasana mirunggan lan sak mengko
lahir putuku. Jebul kaya ngene. Bagya mulya rasane wong sing duwe putu ngungkuli tresnane marang anak. Mriko kedah meragat mindo kalih lho. Akekoan iki kalih minder. Mergo kakung, kakung ji. Reneng iki wektu kang prayoga padha keklumpukan dadi sawiji. Ngiras pantes ingsun Sultan Pajang Adiwijaya bakal misuda putraku Danang Sutawijaya. Ing mengkene bakal tak jumenengake minangka pangeran pati lan wenang jumeneng ana ing ngabean sak loring pasar Jungke kanthi jejuluk Raden Mas ngabai loring pasar. Kajaba saka kuwi putraku utawa putuku sing katembeng lari iki bakal tak paringi jimat asma Pangeran Rangga. Rangga. Rangga.